Jadi ndas kupan sini kon selulup. Ah iya, gitu sekali ya. Bener, saya cocok maleres Pak. Solusi sing apik. Solusi kuwi. Solusi apa solusi kon selulup? Mas, sampean ora iso renang to? Ora iso. Nek pengen renang gen ora kelelep, Nggih. Sampean nyemplung sik, ya toh? Engko ben ambles sik, engko 2 jam engko ngambang dhewe. Karo mbledos iki wisan. 2 jam. Lha iku sing nomor tim SAR. Nek rak kondang. Arang-arang lho enak mau digoleki nek ra sampean. Konsok dagelan digoleki tim SAR. Yo, langga mangenteni, monggo Nduk. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni amadeni melayu janji matanasa sememan jaraning kalabu daku suma papujanku Citra janji dahanes sira kan Semen sak karepe. Ayo. Keledang kae takon Memanik barep sarana. Nggih.
Ngapa kok ngilo? Ngapa? Gak medeni blas. Ora medeni piye to? Mosok kono babi, ini celeng kucing. Kok kucing ta? Kok kucing? Teh jane sampean matane pikep kok ya jane. Mripat tok pickup. Iki untuk kucing. Ya apa? Iki harimau ya, Mang. Harimau. Harimau cilik. Dudu harimau. Cilik. Ini harimau. Kok ora mau blas? Mas yo cilik kuwi macan. Ini cetah ini. Macan cilik ra medeni blas. Woi, Loh, sampean seharusnya yang bisa mengimbangkan. Sing luwih cilik nah gak. ya ora enek wong kuwi kok ya. Nggih, terima kasih matur nuwun wis diaturke. Memane, nggih. Yo, Nduk Ayu iki ana nawala sing tak tampa. Slendro, yo, serampatke sing yo. Bawa, yo, serampat, yo. La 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 la. warahmatullahi wabarakatuh. Salam Pak Bayu. Nggih. Telek. Nggih. Ngapa to? Nyapa Kok to? nyapa lho kok. Isi aku maca nawala kok telek iki lho. Enek wong Nesu salah kok lho. masulane telek iki lho. Lah salahku apa, dosaku apa? Ayu dikendangi karo Nanda. Yuda joget dikendangi karo Nanda. Bareng aku agak ngene, kok dhek mangkat turu. Wong jenenge ora ngenyek. Alah ya wis genah ya wis tanjak barang lu kok. Oh, pengen joget. Kudune nandae nek ngerti mondol ngene iki langsung muni. Joget to le tak kendangi. Wayahe kan ngono ya, Ndol. Cok kudune ngono, joget oleh tak kendangi ngono. Ngono lho. Dadi dodo nyoh dodo ngono. Ndi ben ketone cah gosong kowe. Oh, pengen dikendangi. Ya pengen. Ayo, yo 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 yo. Yo nan kendangono. Kendangono, dah. Yo. Wes enak. Oh, sik ta sabar. Lah, lah. Sip. Lah. Terus yo. Ah. Asik.
kalau. Apik ya. Apik, apik. Kaya dulu-dulu. Mas, Ya apa? sing luwih alon. Maksudnya iramane. Iramane iki lho. Ngapa to? Sing kaya biasane ngono lho. Modele iki kaya ngendangi wong mengi. Wah, ya alun-alun. Monggo dikon. Rasa gelo. Niki wonten ing ngersake podang kuning saking Pak Mugini.